Piye tok ngene iki? Wah, ngene iki manggo Indonesia tok sing merdeka. Wong ora merdeka belas. Gara-gara virus lho menyedihkan kabeh wayahe Indonesia Jaya, wayahe Myanju. Malah menyedihkan kabeh ngene iki. Wes. Wes pirang-pirang dina urung mangan, urung rokokan. Wegel aku. Udah gua ning jobo ae. Wah. Wae merdeka. Wah. Rane jobo rane jero awane padha ae. Rane adem-adem blas. Wah, daripada rene apa-apa tak golek metu golek lomba-lomba apa ngono wis. Nenek. Wah, guru PPKM malah sendiri aku mau-maune adres malah dadi swalo segar-segar niki piye. PPKM marai wong melarat tok. Wah, kuat. Wah ya kemerdekaan orang ada upacara belas piye piye nuruti wong PPKM na ya ora upacara. PPKM jadi begitu. Nyapu ora upacara. Aduh. Panas ini kira kuat aku. Wah, Iki nane sampeyan wong tuwa can apa goblok. Yang gumun aku koyo rene bocah. Ora kae. Opo kae? Wah kanan celenge. lho, Larane yo sele. Woi. Le. nyoba. Celak ae. Nyapono? Kowe yo perang ganggu wenanan aku malaikat rasa balik. Nduk. Wah, sepurane Mbakno lho wau lali kula kelalen. Lah pripun kakan micin kok kula mbiyen. Berkondi. Wah kula saking griya golek hawa. Hawane iki wampek sumuk, mbah padha ae karo ning jaba. Terus enten napa niku wau nyeluk kula? Kowe iki arep tak tugas. Gelem ora kowe? Tapi enten cuan to. Oh, nggih. Sementing kowe Enten cuan panggah. Siap. Nggih. Nggih. Nggih sing abang putih niku to. Nggih. Guna-gunane gendera apa ora? Damel napa? Nek kapan kowe le? Lah kira-kira kula tak sik suwi paling jenengan dhisik Mbakno. Lah kok malah nyedak. Ngapunten to. Tak pe yo bocah tak pendem apa piye? Wis sabar Mbakno nyampun tuwek. Kok toko nggone kono. Prapata dari sini kena ora kowe. Wo sebelah Darman. Nggih. Wis kena. Nggih. Tak jume duite sik le yo. Nggih. Lho. Duit kok yang mandele. Oh, nyelam. Nggih. Ditung sik duite. 10.000. Hitungan dhisik duit. Tunggal duite. Bener. Tunggal lembar. Angka piro? 10000. Berarti 10.000. tak karo kaldo. Kuwi kok tokono gendera. Setengah sen. Nggih. Rokok sampah. Es teh rong gelas. Gorengane 2000. Susu kok to biyen tukono. Oke. Tuku rokok, Mbah. Kowe ndak budal aja kakan cangkem. Selak bengi iki lho. Nah, Lah iki engko aku utang lho, Mbah. Duite kurang no. pas kuwi. Oh pas. Nggih. Ngomong kon mbahno. Oh nggih. Ndak budal tadi. Nggih. Assalamualaikum, Mbah. Ya, Waalaikumsalam. Bocah kayak goblok kencang tapi sobat aku. Wah, bocah anak cewek. Muga-muga garing gitu. Oh, tak PP-ne kene mung panas ben kena nggih upacara engko. Engko mesti anak wong nekokne gendera lumayan tak sewane kena. Ning ndi iki penake iki? Kene ae wis. Diwangi sambil turu kene ae. Mosok ilang gendera ngono ae. Weh, wis 10.000 karo mbahno kon tuku gendera, tuku es teh,
tuku rokok, kaya cukup bendera minimal regane 50.000. Kok Duh. Kok enek gendera? Wah, cocok iki. Wis 10.000 nek korupsi tuku rokok, 2.000 rokokan. Duh, tapi enek wonge. Sikat ae. Alhamdulillah. Wah, enek sak topine. Pucuk dicinta rezeki pun tiba. No, Anggar nanon ato aku cangkemmu engko. weh, sepurane mbano laline aku. Cara ganggu gini, Dok. Style lo. Wah, pas aku ngolak ben mulai bau anter aku. Aku ngongkon mesti tudun le wis ora pembano iki. Weh, Ayu. iki mbano. Iya. Wis oleh gendera sak kantopine. Dadi mung tak gorengan iki karo es teh. Es teh kan pun sampean tukone. Gorengane ganti topi, luwih larang topi. Ngono. Heeh, tak tambahi emang aku ikhlas. Yo ngono calanang kudu bener. Kan sampean kan rada gak mampu to mbahno asine. Masih aku gak mampu tapi aku iso ngewangi panganan alhamdulillah ya ngono. Iya. Niki wis Kuwi iki mau pasangan yo pacaran cacah. oh sakniki ndek pasar. Enggak. So nak wis perang nah, kepen merdeka nah. Bocah bang goblok ngoten. Lah perange jeng kapan to mbahno? Coba do mulut. Ya le. Kowe ndak budak kepangan nyoto. Nggih, nggih. Nggih ngapunten mbahno. Ono. Wes. Kelaparan mbahno aku gendera aku colong karo londo. Ajar. No. Yo ngono nanon. Nontoe ora jane. Berita iki. Apa nek iki? Mergo kan tak omongi to aku ngomong deh. Sampeyan iki mergo sampeyan tuwek dhewe ning kene. Iya ya, Gendera aku colong karo londo. Lah kok iso? Tak pepe karepku tak nggo pacaran ning kene mang. Lah kok karo londo dijegoki. Aku turune andike padahal. Lah kok ora mbok kata sandi. Ora enek topine coklat gara. Topi coklat tak nggo pacaran. Heh. Iki mung aku banget bocah iki. Yo takon tuh gendera. Kan gawe beli topi barang. Bocah genderane rada lepek saiki ngono. Terus ana yang ya. Ngono. Engko genggonku yo bocah iki saiki. Cari kono. Dan lucu to takon pacaran apa. Terono. Hati nggonku dicolong bocahe. Tapi ning di. Dijipuk bocahe nek gendera Iki aku. lho bensin. Wah iya lah iki kok pinter men kok kelong bano. Nek tumbe. Cipete wong iki berarti. Yo gak. Wah senyan aku lega ngono mah. Tak paranane ku ndang pacaran ning kene. Sekno ya. Nanat mau aku cangkem. Wah mbahno. Wah, desa aku ora sida suram ngene iki alhamdulillah. Bangun nek bisa. Iki diajak pacaran karo wong desa, tak omongane kabeh. Moto-moto pisan. Wah, Kowe, lho. Lah gendera aku mau colong ta? lah ya aku kan nemune andine licak-licak. Nemune andi lincak. Lah iki wek kowe iki. Wes tak dapet iki. Wis karepmu Mas, iki nggih pacaran karo wong sak desa. Lah tapi iki wek kowe. Karo Mbah No iki dikongkon ben bareng-bareng ben desa iki ora suram Mas. Oh, no. No. Iki Bos. Pacara iki. Agustusan kok ya. Pepe, Mbah. Cangkem orang bener-bener. Topimu lho. Walit. Sing aku pe. Salah to, Mbah? Iya to. Bener ora jene. Sing bener yo ngene to, Mbah. Oh, bocah teko malaikat. Tapi ning ndi? Ngapunten, Mbah. Iku ning ndi? Pacaran, Mbah. Ngono canang. Ayo, pulang. No. No. Kenano nyapa to apa cangkemmu kuwi jene iki kok. Ngapone? Gendera aku ki piye dicolongi gak iso karo Lah dadi sing pacaran pacaran sampean lho, Mbah No. Kowe iki meneng wis to apa lho. Kowe pacaran gendera ae koyo gemeran. Ayo kene, baris. Gimana? Baris. Pacaran ning kene. Lah kono lho. Arab Saudi enggak kurang. Dadi pimpin. Dadi pimpin sing tuwa dhewe. Kowe bae mesti bener. Yo, duwe. Ini dendam apa telekene lho? Garis Mbah No. Bocah yo to. Jelas no. Yo, Canang ora kena. apa lagune terjadi sampean? Wis taman. Iya. Iki piye tak kok dadi beton. Kowe iki meneng
ngono tambah ya kan tak tapuk pisan engko ketemu. Mulai, Ayo. sik, itu mulai. 1, 2, 3. Oke, kok goblok ya Bang. Kancamu jan hitung. Hitung lah kok deleng-deleng tok. Weh, Kan Ayo, Kak. hitung mulai. 1, 2, 3.